aja. Merusut. Duh. Kok wedok? Wes ora sida ngesakin nih. Tak sida ngopi, Guys. Oh ning. Lho kok dikane aku. Iki ditambah kecap ora. Ayo. Wis ya. Engko kan jangan sambel kecap bareng. Wis iki aku ngentok sedelok lah. Lu ngombe sik, Man. Men apa rek berani? Men iki lho men, kameramen. Kipasnya mati. Bisa lho. Ini enak iki. Saya mau nganune. Blok ora iki. Sikap bae iki mangko kali mau. Sakno ora kuat ta, Sing wis emang sing kurang mateng sing kene. Iki keno. Loro wae yo. Jahe. Oke iki. Iki kae. Inggo kare inggo. Lelene. Kecape barang karene kurang. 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 Ini wis entekno. Enak sing tuku neh kudune. Iya, tuku. Perintah. Apa iki sing gelem metu iki? Apa rek? Kecap. Aku gelem ning. Ya. Ning koko, ning gone nawak kembar kuwi enek. Lha iki lak kecap. Iya, ijen no. Wis ana. Iku sambele. Nang botol mawon. Sambele kuwi. Urung dikai kecap. Aku sambel. Apa tisu apa? Enggak iki. Kecap iki rasane. Sapa iki? Yang dingin. Tahu. Tahu satu, Mas. Iki. Mas. Tahu. Wes dengak kae, getan kae. Apa? Hah? Sapa lep kuwi? Balik, Pak. Lele. Wah, iya. Iki mau makan Bukan lo. Rasa digoreng ya sendiri ini. Kapan? Wah, wis. Lae. Mau kecap regane piro? Hah? Wes yo. Wes sudah ya wes lagi. Wes garing iki. Wes. Ndi man? Rame guys kok pasar. Tisu. Pasar Sumbel. Ya awas ah. Loh, kono. Awas iwak diceki. Awas. Iki ki tukang anu. Miring kudune kowe. Engko tak Aku langsung iki. Dok poyo. Ya, oke. Aku kan tukang rusuh lho nang video. Iki mau arep tak gawe lap iki biasane ngeblur kok. Aman kadadeh. Iki aji kok. Mau kecape piro? Satu. Regane lho. Regane iso satu. Ora didol lho. Ah. Regane piro? Ora didol. 1000 iku ambil manggare. Iwak lanang iki jepit iki. Ya dijepit met piye carane jepit met? Ya rada luwemes lho ya. Kilo ki Pak. Iwake. Iya. Rada lemes iki. Loro-loro yo. Iki nek tuku ning ndi aku ngerti. Ning pasar. Mau apa ngulene? Dewe wani. Nanti lho. Apa iki lho, Bedayanti. Iki lho, Mbak. Ojo dikai aja saiki lah. Ngiler lho. Nah, ngiler engko nek kono. Lagi proses noto-noto guys. Noto iwak lele kok lemes ngono iya mau bar digoreng sedelok soalnya. Bisa ya Mas. Bisa Mas.
Oke, guys. Aduh ya Allah. Ini harus langsung dibakar loh lagi. Awas Digoreng kok gak ngene iki lho, lele lho. Tak apik lho. Bakar daging mentok iki, guys. Lu motor. Siapa? Sama Mas ya. Sapa? Sepeda. Mbak. Iya, Pak. Karo wis ngono kok. Iku motor ayo. Iya. Loro berarti. Wis teko balik nama Mas. Iya, Pak. Baik kono. Nanti mangan aneh Mas. Daging mentok. Kayak nunggu di pinggir kursi. Mentok di bahasa Indonesia niki apa? Endok. Entok. Oh iya, daging entok, guys. Daging mentok. Daging mentok. Wis ora kelino bahasa Indonesia ya. Bahasa Malaysia gak apa-apa kok. Oke, alah wis lali carane. Atau oleh Ravalisa mantap, Pak. Batuk-batuk lebar. Atau, Pak. Iki sing nunggu, guys, wis wetenge wis kelurak, keluru awet manis. Rantang mateng yo, ya. Suwene ya. Ini kudu ngempet awet sore. Sosise lae. Nek bengi jam ini sak ureng rampung-rampung bakar. Apa icip-icip ya isin. Iki ketok sing icip-icip model kaya aku ngene iki icip-icip gak apa-apa. Liyane yo saru ah. Ndase wae. Icip-icip ah. Pokoke ndase aku gulune. Ngono. Piye rasane, Mbak? Rasane enak. Enak. Wis pas rasane. Iki guyang, iki mang tak berah iki mang mesti. Ketoke guyang, guyu iki wis. Warek sing aku mau sing ngeti. Iki yo sing loro iki wis warek padha wae. Warek kena wong iku ki. Nang yo warek asap ketok enak iki. Lenger ngono. Bakar sosise, guys. Ya, iki mak-mak iki ibu-ibu iki sing bakar-bakar sosis. Mak-mak piye? Digosongno. Gadis are. Gosongno lah rapopo. Tetanggane dhewe. Bocil-bocil kan demo nek gosong. Ya, Bocil le. Kasihan bocil-bocile. Tapi mbok oles-oles ngono sing ora seneng Wis ada ya cek. bakaran liyane kan biasanya senengane sosis nek bocil. Iki langsung bengong ngene. iya. Ya wes ayo. Kene. Tak bene. Nah. Kuyungi wangi iki lho tangan. Kok mejukeki lho. Heeh. Cokeki, Mbak. Yo cedakno. Aku tak Nah. sing nguntiri kene. Iki lho, Hugong. Ndi? Iki. Ya. Iki Wis kok lah iki. wis lah. Kobong iki. Wes dipun. Dan sosis. Nang mateng notosi aku neh. Kalau wis balik. Ndok ora kan makan ndok. Iki guak lah ya. Gak yo. Mesine guak ya. Yo. Ya lek kono lek. Ayo. Cepet iki enak cilik. Dan di bakaran emang oh iya kayak emang dadek no sitok sisa nah. Dadek no duit. Iya. Lo arang modelannya harus Sembarang. Arenge lambe iku. Arang-arang. Jarke langsung kecap. Bosek. Bose Malah sama berada kobong malah. rada Setengah mateng. berada mekar sik Lah, dipase panase. panas. Terus itu loh. ada entok, ada ayam, ada lele. Oke. Wis apa-apa. Iki sing anu karaan nek kok kene sik yo. Yo, siap.
Halo Mas Rapa. Halo guys. Ono lho, kira lampu. Nyorot tengah. Makan guys. Nah. Iya. Tik kurang mengguri. Kok Ya kok samping kono. ke samping ndi yo? Nak kono kok. Nak kono kok. Kamera Kena kena iki kenten bae. Gereng ya. Mbah, coba sik. HP ku ndi? Iki menengokno. Man. Ya gak apa-apa lah isi HP. Mantan. Getos sik, maksudnya engko dak tajuk sik manku sik ragaman bos. Nang dur kenteng kok ceblok malah. Kan durung pak. Kene malah tak tutupan. Berarti apik judi ya. Lah aku tak golek ah. Pak Rapa kayak ocek apa, Pak? Nganu cetak dedeki kalau. Ndi aku? Lah iki aku nang kene. Ya wes. Duh, Wes nang kene. gak apa-apa, aman. Iki lho aku lho ya jadi dedeki wae fret-fret. Iya. Aku golek cilik. Durung kok nek tambane ngene. Ya ngono malah apik nolak. Kecil iki lagi. Durung barang kenen jaga. Wis kok aman aman. Pak konden Pak. Ngono kan kita Tanduk, Pak. dilakukan. Kok kene, Pak. Sambel benang aku wae tanduk. Tanduk. Gak apa-apa. Nak ngene mari peteng nak ngene. Nak ngene. Tapi gak apa-apa kita. Bareng, guys. Nek kita ayam bakare. Ya gelem nek nawe mang. Pak yo ngomong berkaitan. Lele ayam akeh. Aku Yo ya. Kamu selala apa? Wis kono. Bule. Aku ora ngeblok dhewe lho. Apa mak Pak ndire? Ayo Pak Tanduk. Ayo, udah lapo gue piring, Mak. Kene reng piring. Ayo. Persiapan makan, guys. Inilah momen yang ditunggu-tunggu. Wetenge wis do kluruk kabeh iki. Amin, matur nuwun. Iki mang apa? Wis kono apa? Sama Pak Tanduk. Iki lho iki. Iya. Iki. Nanti HP ini. Yo guys. Persiapan makan-makan. Keke ame temen. Lah weh, nah yo ditandukno. Ayo, betul. Yo kono duduk bersama kabeh. Bar duduk terus doa makan. Wes sing baris sing apik. Sing apik ya anak-anak. Barisnya sing apik anak-anak. Iya dong. Oke ya. Ayo Pak, Pak. Pak, Mak, do depan kono. Inggo ngape gondelek ini iki lho wis. Iki kok kamerane. Ngene yo. Inggo malah HP gondelek iki lho. Yos. Aku ora sego lho. Iki lho raine wonge bocahe. La. Ayo gas yuk. Ini. Ayo nang gas mat, Mel, nggih mat. Oke, lanjutane. Kok sih iki? Loh, sing ngombo iso.
Orang kok sekaya Wis piye? Oke. Mas. Wis. Kirim iki. Bukan sepatu coba. Iki senenganmu iki. Ayo ndang yo. Liridho ilahi ta'ala al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Abid. Amin. Ayo mari doa makan bersama. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fimma razaqtana wa qina adzabannar. Sumangga. Monggo ya. Bismillahirrahmanirrahim. Gasken. Ayo syutingnya semangat. Wes gak usah. Wes. Ayo. Ini emak ini. Mama ini. Mak, aki mak, tak macam mak. Mak. Mama. Itu bapak. Ini siapa ini? Aku Jawa Timur. Mengaduh. Anaknya jalan dulang kok. Ake mae pae, andenge mae kuwi lho. Yes, doae. Yes, ngadep-adepan lho, gak apa-apa. Linggah kana lho, linggah. Apa lunga salahe? Nanti wong HP-ne ya. Lu mau apa dene terus itu. Ya rada napa mau. Mana? Ini Mas. Sapa e? Itu malah enek siji sing dolan iki. Kae ben diparani bapake kae. Apa? Iki. Apanya Buces? Kak, oka. Apa mejo? Apa mejo? Mantune yo, lucu yo. Mejo apa nih? Iso yo. Tenan gitu ya. Tak monggo, Pak. Iya. Iki lho paling. Sase nang apa maju apa ora karmu lah mangan. Iya lah mangan ora maju. Wis kene ya kamerane ya. Mangan. Ya sabelik lho. Sambel. Aku no duwe. Iki kena. Pak iki. Mas kalau kabeh tinggal masak kuwi. Masak bocok geger wae. Sambel dah. Pak, cipo Pak. Dino Pak. Sampai Pak ini kabeh. Halo guys, makan guys. Ayam bakar. Mari kita nyaplok. Mari kita. Mari kita madang guys. Ayo, Pak. Pak, lu mangan kok. Mak emang cuma ya. Gon pudi. Hai. Dah gon pudi panggoni. Iki kene. Awak, Pak. Kene lho le. Mangane mangane. Iki gone Pak iki. Kene lho. Awak Mbak Wida. Lho, Pak iki lho. Kene. Pak lho iki Bapak. Lho, Pak kene. Kene, Pak. Kene, Dok. Tenan Du. Kene. Kene, Dok. Kene, Dok. Kene, Dok. Ya mikirnya kene lho, Dok. Kene lho. Kenapa ibu-ibu? Kene. Iki Pakku ki. Makan guys. Nah iya. Akeh, Dok. Saya apa nih? Ini Du. Jare ndi? Kae lho, Pak. Mangan. Wis aku tak nyempreng. Asem nang ndi ya? Ikan siji. Yakin yo. Iwa bakarane kok. Kawar apa? Kalau iwa bakare iki. Yo geser Ono aku ngomong ya, geser kan. enak ora iki. Kadang iwa bakare ndi? Kono pinggir, Pak. Kono pinggir. Kono pinggir kene lho. Itu ceklike do. Tunggu. Nyorai maju tarate iki malah makan. Apa? Apa, Mas? Apa? Baik. Kan lu Jawa lah. Apa? Ikan cici, Mas. Kan ikan. Ikan. Ki sambel kaleno siti lho. Kan cicine. Wis bangun kowe. Cuk, ada. Piye ta?
Depan, depan. Ini ada ikan yang enak. Wah, anu langsung lahap ini. Salahnya kan harus dilantai ya. Ijeng urip kamu. Mati ya. Dipreng kowe iki. Masih pateni wes. Apa? Video. Jam nuka mlaku no Pak. Jaketan apa? Mak enak gelas, Mak. Gorene, Mak. Mak rene lho Mak ben ketok Mak. Enak Alah. kan? Gelas. Gelas, Pak. Wis do asem Mak. Pak. Amat. Ya ini cuma risotto iman. Mangan. Mangan. Iku Mas gelas, Mbak. Apa, Bu? Gelas itu tak ning ndi? Mang malah Wis, Iya, cekok nah. ya Mbak. Mek kok telu sisa Mak. Lah. Mak dak nang pawon kono. Iya iya, tak ijo engko tak ijo. Iki lho minum. Salah. Wih. Amet. Iki apa? Tulung Pak sekno. Timun barang ya, Bu? Iki lho Neng. Timun barang. Iki kudu yo minum iki lho disangem Mbak. Aku impor ini dengan Pak. Diteruskan di sini. Ilah. Dan di kanan, tuh. Ini sambelnya pagu ya, Mas. Iki mangan apa nanas? Iya. Nanas Ini enak. lompat anu cakar apa gelem cakar? Aku ada rumah. Yo ibu ijo. Ini ya. Ijo ijo. Kalau urinem. Kalau sama. Sambel-sambel nih. Kado dorono. Sambel apa kuwi anu? Bumbu. Iki tak entok kan Mbak Kak ya. Endang. Kan yang kono Mbak. Pinter oh, Mbak. Kan ono endang kan nang kono. Kita ijin kok. Ada rasanya, wih. Gak rentang ya. Ojo iso pokoknya ya. Duh, sini kan mangan gitu. Sing wis adoh nang kene iki entek nang kene. Entek nang kudu nang kene. Iki yang hati mat. Iya. Nah, Ngono ne mau. Kecape mi jam. Mat. Sambel kecap. Durene. Kayak kok wonge pedes sendiri. Masa pada suka kan? Kan? Oka kecap ya. Sambel. Iki lho kayak kali sampeyan. Mesti garing. Rakop terus kepel di pendak ngono kudu. Ayo ki Mas, enak iki Mas, gane perai. Enak sing perone hantem. Udah tak perlu ada. Pas kan peron. Nek ora iso sapa cuma ndasem lele. Udah siapa, Bat? Sebetulnya udah siapa? Orang ini, Pak. Kecap ini kan sambel. Sambel. Entek men. Itu bangun. Kayak sebut kan. Iya. Mbak Ilanda. Aku kalan. Mek lah. Kilo apa yang ini? Yang dia segar ya. Kilo ya. Enak iki. Iko ada tapangan ya? Ada. Baca tapangan. Itu kan enak itu. Sambelnya. Wes wes wes.
Cak lagi geret. Mau. Aku udah bisa itu. Ya apa? Nara tandur ayam bakaran tak nang kono. Tahu no. Apa ada mas? Ikan. Kulit. Ayam apa pitik? Apa yang jalur ini? Iya diisi. Sambal. Lain sini kok. Mak wis mangan mak. Nanti, entek portane. Banyune kalau Portane aja ha. enak banyune. Ayam orang nih. Mau gede ayam. Ini gure tak iso nang. Ini beda. Apa? Aku tak sayap nih. Ayam tak ya. Lara deh. Mingkap. Tangan lagi. Iki tangan ojo kedas. Ya mentak. Paham? Nek nosek wing. Barang ya ben mangan. Ini ojo dipangsi. Lha kowe mau wis mau anu Sone lho. yo. Mana? Ini Pak, yo. Ayo, Mak. Ini enak tempat le. Nandur lagi. Tak pas nonton. Mana sih tak nonton? Apa? Lali kok. Nah, di Aku nama tanya lho nandur yo mok kok. Ya apa nih? Terus yo anake. Wes bentuk mangan. Wes wareg. Wes apa lu? Iya ki wae jero. Iwak entek nah. Ya kenapa sih? Mas apa kenan saya? Yo, kae on cam kae. Cek ora kae. Kuwi ndak muni ando. HP-ne ndak muni ora ando. Muni. Muni guys. Ora tawani musik lho. Tapi anu, ori. Iya. Jadi orang joget. Wes malah joget. Orang joget ini ya. Kalau Mas kene
Bunah nak cenek teko. Wes, iki lho sekone, wes Riko. Mas tenang, Do. Iki ikan. Ikan. Ya. Apa ikan cenek kumis e? Lele. Apa nek kumis e? Senengane Mbak Indar. Reno, senengane Mbak Indar iki. Oke, kenapa? Aku sama sing seneng. Manutan Arema. Manutan. Manutan tapi lalinan. Mak ya manutan nih. Manutan kan karena wis tua. Memang dah su, nganu, wes selamat dah. Gak berapa lah. Memang pikir wah, enggak nara masakku yang selamat dah terang. Lah ya kabeh. Selamat dasku man. Wes aku. Dah dasep nek kok enak lagi kok. Gue saya sore mat. Iki lho. Sani nang gue sani nang. Aman. Neng dia sambel. Sambel. Oke. Aku amin bisa nama. Oke. Oke. Sabar. Masa ndek ora ngomong. Aku ya. Gimana kok nggak boleh? Kampung ayam. Ayam. Biar ah. Oh kan jalan. Itu lemas sendiri sih. Lawang ayo orang dulu mimi ah. Coba ah. Ya mas, mas kena pipis. Wah, nyama enggak sih? Karena sing gano gak sesuk enak lho. Lupa enak enggak? Sesuk tuku neh wae. Ya malah nek Iki lho ikane isih nih, tambah Pak. Umur pengen. Lah wis nangis. Mana bapak tuh? Apa sih baru dikasih pasir? yang gede, itu yang gede juga. Kalau udah banyak. Udah gini pada. Pas mana hama? Gini tuh. Ngambil nih, ini, ini, iya. Ya. Yang kok digeser ono? Lele, sudah. Mbak Ira.
Sagengnya, tak opehno. Blok mana? Golek nanti. Nando. Iki lho cuci tangan. Nyah kilo nando, kilo do. Duh. Do. Nando. Apa yang gede ya? Sing cilik, lho. Sing cilik arek. Kayak lamat. Ora kuruman lho. Sis kek. Iki lho. Iki. Mak. Pak urung. Bapak omongan di sofa. Sing gede ora oman bareng. Entek. Lha aku tak mikir lho. Kuliah ya. Iya kalau Pak sofa. Lem. Kan nek Mbak ya, Mbak. Berarti omongan bi putune. Lah rido lho kae. Do. Kae ambe Mbak ya. Apa? Parang. Enak jebule. Lah ya ngono. Apa? Wis, kone. Iki sadar sapa maksud tak gue pantes ora buat ya. Enggak. Sampai papat telu ra kamet. Iki lho apa lah? Berapa kuwi? Apa telu? Aku mau 45 aku. Oh iwak kok jono, Pak? Jono, Pak? Ayo sapa? Coba. Sarah. Tuh. Cek. Lo mulai krimis. Enggak sing enggak enggak. Parang aku. Iki mau isine piro? Sabar talur lho. Ijane isine Pak, nentek telu. Ija sithik. Yo, kok nek dadi blader nang ngene kan. Ora kuat buka lah lucu. Apa? Mimi. Iku mau sosis kecil lagi. Kalian nyuwun dek ngono. Apa? Kilo Dek. Bareng dek. Apa? Oh, musik visi ya. Lah senang Apa? Yang dingin, yang dingin, yang dingin, yang dingin. 2000. 2000 deh. Wah, iki anak nanas barang muat kok. Hai. Jane kacang emang. Yang dingin, yang sini. Berapa? Berapa? Barang. Sengaja. Dan. Terus pegang yang benar aja tuh. Dan. Yes. Yang dingin, yang haus, yang haus, yang haus. Yang haus, yang haus, yang haus, yang haus. Tahu sampe setok. Kelono kampung. Dolan.
golek kok melok mangan. Gimana apa boleh? Lombok ya ra doyan. Yang dingin, yang haus, yang haus, yang haus. Enggak. Salah. Ical. Mari ke gak gelem. Aku lo nggak aku. Alhamdulillah. Wes wetenge wes war guys. Ini ya cek nompo. Apa guys sekian wes memberane wes penuh iki wes gak iso tambah meneh. Mindo, guys. Dadah. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah.